Aduh Gusti, poro gaib sami, maringono dawuh pamejangan, kadi pundi penggayuwe, poro putra sadarom ngaturaken panembah sami. Mugi katur paduka sakeh lepat ulun pinantuing pangapsama berkah dika murah kapi putra sami lestari donya kerat. Rizki Alfaris saking Mbah Timbul kalian Gusti Jaya Rizki Kuncoro Manik. Umur kula 9 tahun, sekolah wonten SD Gagah kelas 3. Kepengin nguri-uri budaya Jawi lan ngajengaken simbah-simbah. Rizki iki umur 4 wulan ya. 4 sasi. Mbak Yu Dino iki ora gelem. Kamu kok mbokne arep nyambut gawe. Lanjut Rizki gongetan doning janturan. Lanjut tak mong. Kuwi umur 4 sasi ketok Rizki. Umur 4 sasi. Lanjut suwe nganti umur 15 sasi nembung karo aku. Pak, ngopo? Aku kepengin suwaning kraton kaya bapak. Ning yo nganu Pak, nganggo jare setagen kamustimang pranaan iket keris kuwi umur 15 sasi. Aku yo gumun 15 sasi wis cetho le omong tole iki. Ora kok rada cilat ora cetha. Aten riwayat Rizki. Neruske budaya Jawa ngono Mbak, aja nganti wong simbah budaya kuwi dadi ati dalem kok anake bapak ora. Aten dadi nek iso neruske ngono. Ya. Bapak ngantarke. Menawi sekolah kula dinten Senin dumugi Jumat. Kula sekolah saking jam 7 dumugi jam 1. Menawi Setu kalian Minggu kula ten kraton saking jam 9. Dumugi jam 1. Jaman durung 5 hari ya Mbak. Durung 5 dina kuwi Rizki Senin aku sowan. Engko bali sekolah Rizki diterke Mbak Yune. Diterke anak wedok. Aja nek Selasa, Selasa Kliwon, nek kene ngisis pusaka. Wah, iki nek nggo ngisis pusaka iki, Mbak. Selasa Kliwon Rizki nusul. Lah nek Rebo, mengko bantu aku wayang golek ning ngarepan kae nggo gamelan. Pokoke anggere bali sekolah nusul,
iki Rebo dina Kamis ning kasatriyan ngisis wayang gelar lampet ku lho, Mbak. Memanjang ku wayange dijejer. Wis ki mbantu. Nenek jemaah aku istirahat brai. Setu pentas Sri Manganti. Rizki bali sekolah sowan. Bantu jengkel Rizki lungguh nang simpingan. Wayang nek disimping to, Mbak. Kene dalang iki wayang. Iki ya wayang. Aku Rizki nang kene. Ku nek dalang apa kok njupuke Gadot Kaca, apa njupuke Antarja, apa Werkudara Rizki sik njupuke. Dadi malah ben rada lanyah rada apal ngono, Mbak. Ngaten. Rizki kene wajib apa wancine sekolah ya sekolah to Mbak. Nang sekolah yo kancane oke, do tresno banget saya njot model dadi syuting. Wah, karo Rizki kowe ngerti dhewe. Lanjut nang omah iki engko nek Bali yo istirahat, nek kirane mengko jam 4 apa jam nganu. Asar diampiri lore nang masjid. Bali engko njodo bal-balan nek ra ajar bal-balan. Badminton, kuwi Rizki mah nang omah kesibukane. Ini bab subosito tata krama ngono. Nek bab subosito tata krama iki wis dong, Mbak. Arep munggah bangsal ya sungkem ngene. Engko njut bokonge diunggahke sikil ditarik laku dodo. Nek nggo subosito tata krama malah sik sifat bupati we kalah. Aku ora mamerke, Mbak. Yen besar mau yang Kanjeng Widjawinata kuwi, Mbak. Engko nek kancane pomo ora laku dodok dilokke Rizki. Sik wong tuwa ngono, Mbak. Biasane ya, Mbak, ngene nyembah yo langsung munggah. Engko Rizki tiru kaya aku. Kuwi dudu piyayi, kuwi pitik ning arane. Nek piyayi iki sik, Mbak. Ditaki ditarik sikil munggah jengkeng laku dodok ngene. Gampangane ya, Mbak, ngene. Kamu atuh laku niki. Ngene. Rizki mesti laku dodok nek anu. Nek bangsa-bangsa. Hampir berduruk maka beruntung sangat ke kulon dengan jasa dukung untung dikoni pokok thank you.
pisan durung tahu menika kesel aku ngantuk orang. Wis nek jeneng grebek saka kraton tekan Pakalaman kuwi mlaku lho. Kuwi jarake adoh lho kene ka DPA. Ora tahu kok ngeluh, aku kesel Pak. Malah ana penonton sik do ngelokke, Mbak. Nek ngono kuwi mbane ketegelen. Wis ora dinggoni selop. Gandeng pikirku kuwi wah iki kanu le nyuwara ki ya nyelekit. Wong nek jeneng kraton ki ora entuk sandalan, Mbak. Aku rezeki ki san tekan sayitan tak nggoni selop kuwi malah nglocop, Mbak. Amba mentung kene iki, ae mesake to. Kuwi wis ora tau ngeluh, mengeluh ora tau rezeki. Pokoke anane mung seneng karo seneng. Rezeki. Pakaian wayang wong. Menawi rebo wayang golek. Menawi kemis ngisis wayang kulit. Menawi setu wayang kulit. Seneng wonten keraton amargi saged kenal kalih doro-doro ojo-ojo lan sing boten dikira sedang boten edek babakan abdi dalem nggih babakan abdi dalem iki malah kepara abdi-abdi dalem iki karo Rizki malah penyan besok ya Mbak malah do suyut do tresno karo Rizki. Saya wong pariwisata kuwi, Mbak. Pariwisata kuwi panggrono Rizki lungguh nenggo wayang, diundang gaet, adi foto, Rizki maju. Ngono iki nyodo melu foto kuwi lho, Mbak. Do jejer-jejer kuwi lho. Jane malah kesel Rizki nek nang kraton. Soale mukae wong kokang wong motret nang kraton kuwi. Ya muka-muka penyuring kok iso ganti aku. Ganti aku. Nah, umum ya wis dora wis biyen umume Rizki iki cilik ya tak jane kraton, Mbak. Hasan saiki kok gandeng sak kahanan nek jaman saiki ya, Mbak, njut do nyambut gawe kuwi. Adik kok dilalekno tukulan Rizki. Ya aku mongso bangga tenan Rizki. Nang kraton kok dilalai ingkang sinuwun Kanjeng Ratu Sakputra sederek-sederek dalem do tresno kabeh karo Rizki. Mesti tak aturke.
jasa tapi sakit terus kanjeng.